Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keparenga kula ngenalaken asma kula Eno Histi Aris, absen 12 kelas 12 MP kalih. Kula kepingin maos cerita cerkak babagan layangan abang ing langit sore wiwit isuk hawane adem. Angin sumribit saka sawah nggawa ambune lemah teles. Ing desa Mlanten, bocah-bocah wis padha siap-siap. Dina iki dina Minggu, dinane dolanan nanging kanggo jarwa bocah kelas 5 SD dina iki dina sing paling ditunggu-tunggu. Jarwa duwe layangan anyar, layangan saka dluwang abang sing digawekne dhewe karo bapakne. Bentuke manuk Garuda, cucuke landhep, suwiwine amba lan wis diwenehi jeneng Sakti. Wo ayo ndang mangkat, kanca-kanca wis ngenteni ing lapangan kae. Celuk ibune saka pawon. Jarwa glisik njupuk gulungan benang gelasan sing wis diolesi bubuk kaca alus. Benange atos lan landhep, layangan Sakti dicekel kenceng. Atine bungah ora karuan. Bareng wis tekan lapangan, kanca-kanca jarwa wis padha ngadeg. Ana Jono sing layangane werna ijo, ana Bima sing layangane werna biru, lan ana Ungu kanca-kanca liyane. Kabeh padha nyekel layangan lan benange dhewe-dhewe. Wo layanganmu kok abang dhewe kaya geni? Jono ngalem. Iya, iki anyar, gaweane bapakku tak jenengne Sakti. Jawab jarwa karo mesem bangga. Layangan Sakti didhuwurake. Angine pancen gedhe sore iku. Layangan abang kasebut nalika mabur dhuwur ngluwihi kabeh layangan liyane. Benange diulur terus dening jarwa. Hore, Sakti mumbul dhuwur mumbul. Jarwa bungok-bungok bungah. Nanging rasa bungah kuwi ora suwe. Saka arah kulon ana layangan liyane sing mabur ngejejer, wernane ireng, luwih gedhe lan suarane angin ing benange kaya suarane tawon. Layangan kasebut ngeduweke Chandra, bocah saka desa sebrang sing dikenal pinter nggawa layangan. Layangane Chandra teko, awas wo, Bima ngelingake. Jarwa wis siap-siap. Benange dicekel kenceng, jantunge deg-degan. Layangan ireng mau saya nyedak. Aduh jago. Tantangan adu layangan. Jarwa noleh, ana simbah tuwa sing omahe cedhak cawah nyekel layangan Sakti. Layangan abang kasebut nyangkut ing wit gedhang ing kebone simbah. Layangan mung cuwil sithik ing suwiwine. Leres mbah, matur nuwun sanget. Jarwa langsung nyedak njupuk layangane kanthi rasa lega. Simbah mau mesem, layangan apik ngene kok dihapusi. Wis wo, kowe kudu sinau ngudal benang sing bener. Kekalahan iku dudu pungkasan nanging wiwitan. Sesuk balen meneh ya, tapi aja lali sinau dhisik. Jarwa mesem, layangan Sakti wis bali. Saiki jarwa ngerti. Kekalahan dina iki dadi pelajaran. Dudu mung bebagan layangan, nanging bebagan leren lan nyoba meneh. Dheweke mulih nggawa layangan ing dekepane. Langit sore wis dadi oren. Senajan layangane ora dhuwur maneh, atine jarwa wis lega. Dina Minggu sore iki, dheweke sinau bebagan kekuatan, pangarep-arep lan pambiyantu saka tangga teparo. Sampun rampung cerita cerkak saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.